Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Nana hebat, kepanggih maneh ana ing video pasinaon basa Jawa kalih Bu Iva. Jadi bertemu lagi kita di video pembelajaran bahasa Jawa dengan Bu Iva. Muga-muga kabare anak-anak kabeh padha sehat lan tansah bebungan. Jadi semoga kabar dari anak-anakku semua senantiasa sehat dan juga berbahagia. Nah, sadurunge video pasinaon iki kita wiwiti. Jadi sebelum video pembelajaran ini kita mulai, ampun kesupen ojo lali disiapake dhisik buku catatan lan alat tulise. Jadi jangan lupa disiapkan terlebih dahulu buku catatan dan juga alat tulisnya kanggo nyatet materi uga tetembungan ingkang durung dimangerteni. Jadi untuk mencatat materi maupun kata-kata yang belum kalian mengerti artinya, banjur saged nyuwun pirsa marang guru. Jadi ketika belum mengetahui arti dari kata-kata dalam bahasa Jawa tentunya kalian bisa mencatatnya di buku catatan dan bisa bertanya kepada Bu Guru lewat WA maupun lewat edmund. Nah, semoga video pasinaon iki kita wiwiti kanthi maca basmalah bebarengan. Jadi mari kita mulai video pembelajaran ini dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, wonten ing video kepungkur. Jadi di video yang lalu sampun dipun rembak babagan cerita wayang Ramayana lakon Kidang Kencana. Jadi kita sudah pernah membahas nggih mengenai cerita wayang Ramayana dengan lakon Kidang Kencana, yaiku para siswa goleki tembung lingga lan tembung andahan. Jadi mencari kata dasar dan kata berimbuhan yang ada di cerita wayang Ramayana lakon Kidang Kencana. Nah, ana ing video pasinaon iki Bu Iva ambali maneh ngrembak babagan cerita wayang Ramayana lakon Kidang Kencana. Nah, kita akan mengulas mengenai cerita wayang dengan lakon Kidang Kencana. Nah, Kidang Kencana iku salah siji lakon cerita sangka wayang kang ana ing kitab Ramayana. Nah, jadi cerita wayang iku kajupuk sangka kitab Ramayana lan Mahabharata. Jadi babone induk cerita sangka cerita wayang iku kajupuk sangka kitab Ramayana lan Mahabharata. Jadi cerita wayang itu diambil dari dua buah kitab atau dua buah buku, yaitu Ramayana dan Mahabharata. Kitab Mahabharata iku dianggit dening Resi Wiyasa. Yen Ramayana menika dianggit dening Resi Walmiki. Nah, jadi pengarangnya Mahabharata itu adalah Resi Wiyasa, sedangkan Ramayana itu dikarang oleh Resi Walmiki. Nah, ana ing video pasinaon iki dirembak babagan cerita wayang kang kajupuk sangka kitab Ramayana. Nah, jadi di video kali ini kita akan membahas cerita wayang yang diambil dari kitab Ramayana. Ramayana iku isine nyeritakake laku uripe Rama Wijaya. Jadi Ramayana itu menceritakan perjalanan hidupnya Rama Wijaya kanggo numpas nepsu angkara kang dipandegani karo raja raksasa raja buta aran Rahwana utawa asring kasebut Dasamuka. Jadi perjalanan hidupnya Rama Wijaya menumpas hawa nafsu angkara, nafsu yang jahat yang dipimpin oleh seorang raksasa bernama Rahwana.
atau juga kita menyebutnya dengan nama Dasamuka. Nah, Ramayana dhewe ceritane kasusun saka pitung kondo. Jadi di dalam cerita Ramayana itu terdapat 7 bagian kang diarani pitu kondo utawa sapta kondo. Nah, iso ditegesi kondo kuwi kanda iku iso ditegesi bab utawa bagian-bagian saka carita. Nah, pitung kondo kang ana ing cerita Ramayana yaiku ana apa wae? Sumangga tetep disemak video iki kanthi pungkasan. Fakta kanda yang kang ana ing Ramayana yaiku ingkang kepisan ana bale kanda. Nyaritakake laire Rama lan sadulure kang cacahe 3 yaiku Barata, Laksmana, Satrugna. Awit sangka cilik meguru karo Guru Wasista, tumekane melu sayembara kang ana ing negeri Mantila lan oleh garwa Dewi Sinta. Dadi ana ing bale kanda iki diceritake nalikane Rama kuwi isih cilik tumekane entuk garwa Dewi Sinta. Ketika Rama masih kecil sampai dengan dewasa dan memperoleh istri Dewi Sinta. Garwa menika tegese istri, pasangan. Nah, ingkang kaping pindho yaiku ana Ayodhya Kanda. Nyaritakake kedadean kang ana ing negeri Ayodhya nalikane Rama lan Sinta katundung sangka kraton. Jadi menceritakan kejadian yang ada di negara Ayodhya sampai dengan Rama dan Sinta diusir diusir dari kraton Ayodhya. Nah, ingkang kaping 3 yang ketiga ana Aranyaka Kanda. Ana ing Aranyaka Kanda diceritakake uripe Rama lan Sinta kang ana ing alas Dandaka lan Dewi Sinta kadusta dening Rahwana. Jadi ana ing kanda ketelu yaiku Aranyaka Kanda menceritakan hidupnya Rama, Dewi Sinta dan Lesmana di hutan Dandaka. Ana ing alas Dandaka dan Sinta diculik oleh Rahwana. Nah, wonten ing kanda kepapat yaiku Kiskindha Kanda. Diceritake nalika Rama duka, jadi menceritakan sedihnya Rama amarga Sinta kadusta dening Dasamuka karena Sinta diculik oleh Dasamuka. Banjur Rama nyuwun pitulungan marang Balawanara. Jadi ketika bersedih karena Sinta diculik oleh Dasamuka, Rama meminta bantuan Balawanara. Balawanara kuwi tegese tentara kera. Nah, yaiku Sugriwa lan Anoman. Nah, salajengipun wonten Sundara Kanda. Nah, Sundara Kanda kuwi nyeritakake Anoman kethek putih kang dadi duta utawa utusan kanggo niliki Sinta kang ana ing Alengka. Banjur Anoman malah ngobong Ngalengka. Cerita ing Sundara Kanda kuwi paling dikenal kanthi lakon Anoman Duta utawa Anoman Obong. Nah, salajengipun ingkang keenem yaiku ana Yudha Kanda. Nah, Yudha Kanda iku nyeritakake sadurunge kedadean perang ing Alengka. Diwiwiti kanthi bangun jembatan kanggo nyebrang marang ing Alengka. Jadi dimulai dengan membangun sebuah jembatan untuk menyeberang ke negeri Alengka. Alengka kuwi negrine sapa? Alengka kuwi negrine Dasamuka. Jadi raja di Alengka itu adalah Dasamuka. Nah, ingkang kaping pungkasan sing kepitu yaiku ana Uttara Kanda. Yaiku kanda pungkasan kang ana ing cerita Ramayana. Bagian terakhir dari cerita Ramayana nyeritakake Rama kang kasil numpas Dasamuka. Jadi Rama yang telah berhasil mengalahkan Dasamuka lan bali menyang Ayodhya, banjur diangkat dadi raja ing Ayodhya. Nah, setelah berhasil mengalahkan Dasamuka, Rama kembali ke Ayodhya dan menjadi raja di Ayodhya.
Anak-anak, saiki wis mangerteni nggih babakan cerita wayang Ramayana, jadi sudah mulai mengerti nggih. Mulai mengerti tentang cerita wayang Ramayana lan uga Sapta Kanda utawa 7 kanda kang ana ing cerita dan juga 7 bagian cerita dari Ramayana. Nah, video pasinaon kapungkur anak-anak sampun nyemak cerita Ramayana lakon Kidang Kencana. Nah, di video yang lalu sudah menyimak cerita Ramayana dengan lakon Kidang Kencana. Ana ing video iki isih bakal dirembak cerita Kidang Kencana, ananging ngerembak unsur intrinsik kang ana ing sajroning cerita. Nah, kalau di video yang lalu kita mencari kata dasar dan kata perimbuhan, di video kali ini kita akan membahas cerita Ramayana lakon Kidang Kencana ananging goleki unsur intrinsike. Nah, anak-anak wis padha mangerteni apa iku kang diarani unsur intrinsik? Sudah tahu ya? Sudah mengerti apa itu unsur intrinsik? Unsur intrinsik iku unsur-unsur kang bangun kasusastran saka jero utawa unsur-unsur kang ditemokake ing jeroning kasusastran. Jadi unsur yang membangun cerita, unsur yang membangun sebuah karya sastra dari dalam karya sastra itu sendiri. Cerita wayang Ramayana iku uga kalebu ing jenising kasusastran. Nah, jadi cerita wayang Ramayana itu juga termasuk ke dalam jenisnya sebuah karya sastra. Kasusastran kang awujud kakawin. Jadi sebuah karya sastra yang berwujud kakawin. Kakawin itu diartikan puisi ya. Nah, namun dalam perkembangannya puisi tersebut kemudian diparafrasekan utawa menawa ing basa Jawa diarani digancarni. Jadi dalam perkembangannya puisi itu dibuat menjadi sebuah cerita, digancarni. Nah, mula cerita Ramayana ngandhut unsur intrinsik sehingga cerita Ramayana di dalamnya itu ada unsur intrinsiknya, unsur yang membangun karya sastra dari dalam saka jero. Kaya dene unsur intrinsik kang ana ing pamulangan basa Indonesia, ana ing basa Jawa unsur intrinsik uga kaperang dadi 7. Jadi seperti halnya di bahasa Indonesia, di bahasa Jawa unsur intrinsik juga dibagi menjadi 7. Ana apa wae? Ayo terus disimak video pasinaon iki kanthi pungkasan. Unsur intrinsik cerita iku nyangkup apa wae? Unsur intrinsik cerita iku ingkang kapisan diarani tema. Nah, tema utawa ana ing basa Jawa diarani underaning cerita. Nah, underaning cerita yaiku gagasan pokok sing ndasari cerita kanthi utuh. Lumrahe tema iku ora diblakakake. Jadi sebuah gagasan pokok yang mendasari cerita dan biasanya sebuah tema itu tidak disebutkan secara gamblang. Nah, yang kedua ingkang kapindho inggih menika alur utawa plot, yaiku lakune cerita sing duweni sesambungan sebab akibat. Jadi jalannya sebuah cerita yang mempunyai kaitannya dengan sebab akibat. Alur iku kaperang dadi 3. Jadi alur itu dibagi menjadi 3. Ana alur maju utawa progresif, alur mundur utawa flashback, alur campuran utawa alur maju mundur. Nah, tataran gawe alur. Nah, tataran gawe alur atau tingkatan alur. Alur iku ya ana tingkatane. Tingkatan alur sing kepisan yaiku pitepungan. Jadi yang pertama itu adalah perkenalan. Penulis nepungake paraga lan latar cerita. Ingkang kepindho disambung karo konflik. Nah, ingkang kepindho urutane alur sing kepindho yaiku konflik utawa masalah. Wiwit ana prakara. Jadi mulai timbul masalah. Sing ketelu ana klimaks. Nah, tataran alur yang ketiga, tingkatan alur yang ketiga ada klimaks.
yaiku prakara deder ya. Jadi masalah mulai mengembang, mulai berkembang masalahnya. Lajeng wonten anti klimaks. Tataran selanjutnya, tingkatan alur selanjutnya ada anti klimaks utawa prakara wis mendo. Jadi masalah sudah mulai mereda. Nah, ingkang pungkasan yang terakhir yaitu karampungane cerita utawa ending. Uga disebut penyelesaiannya cerita, ending ya. Bisa seneng utawa sedih. Jadi akhirnya cerita, rampungane cerita kuwi iso dadi rampung seneng, uga iso dadi rampunge sedih. Nah, unsur intrinsik ingkang ketelu yaiku ana setting utawa latar. Bisa awujud wektu, papan lan suasana. Lajeng ingkang kepapat ana sing diarani paraga lan watake paraga utawa tokoh lan penokohan. Paraga iku padha karo tokoh ing cerita. Jadi paraga kuwi tegese tokoh ya. Dene penokohan iki sifat utawa wewatakane paraga ing cerita. Jadi penokohan, wewataan itu adalah sifatnya seorang tokoh dalam cerita. Nah, saiki mlebu unsur intrinsik kasusastran ingkang kelima. Jadi unsur intrinsik karya sastra yang kelima yaiku ana amanat utawa pesen sing arep diaturake marang pamaos. Jadi pesan yang ingin disampaikan penulis kepada pembaca bisa berupa nilai moral ataupun nilai-nilai sosial. Nah, ingkang keenam ana cara mawas utawa sudut pandang. Nah, cara mawas yaiku dununge panulis ing carita. Jadi bagaimana penulis menempatkan diri di dalam cerita. Penulis iso dadi wong kapisan. Panulis mapanake minangka aku ing cerita. Jadi panulis kaya-kaya nyeritakake lelakone dhewe. Jadi penulis bisa menjadi orang pertama dengan kata aku. Nah, sing kepindho, penulis iso dadi wong ketelu. Penulis mapanake awake ing sanjabane cerita. Jadi penulis menempatkan dirinya di luar cerita. Penulis gunakake tembung dheweke. Nah, ingkang kaping pungkasan saka unsur intrinsik yaiku ana lelewaning basa utawa uga diarani diksi, pilihan bahasa, yaiku pilihan tembung sing digunakake panulis ing cerita kanggo gawe urip lan endahing cerita. Pemilihan kata yang digunakan oleh penulis di dalam cerita untuk membangun cerita dan untuk menambah keindahan sebuah cerita. Nah, iku mau andaran babakan unsur intrinsik kasusastran. Jadi itu tadi penjelasan mengenai unsur intrinsik sebuah karya sastra. Saiki coba gatekake andaran carita Ramayana lakon Kidang Kencana iki. Jadi cerita Ramayana lakon Kidang Kencana ini diperhatikan, disemak nggih. Banjur mangsuli pitakonan lan goleki unsur intrinsik kang ana ing sanjroning cerita Ramayana lan jawab kuis ana ing Edmodo kelas basa Jawa. Sumangga digatekake dhisik cerita Ramayana lakon Kidang Kencana. Kidang Kencana. Nalika Rama, Sinta lan Lesmana ngumbara, tindakipun dumugi ing tengahing wana. Boten antawis dangu kekitaran satunggaling Kidang Kencana. Pirsa Kidang Kencana, Dewi Sinta nyuwun dipun cepengake dening ingkang garwa. Sang Rama tumuli ambujung Kidang Kencana. Pegat apisah Rama lan Sinta, Kidang Kencana tanggap ing sasmita. Hanggendering cancut mlajeng lumebeng wana. Saya hanengah saya tebih, denira apepisahan kalawan garwa Mayang Sari.
ngancik telenging wana peteng dedet lelimengan ical lacaking kidang sapandurat kumlebet katingal kidang kencana haleledang Rama sigra hangembat gendhewa mentang langkap wastra lumepas hangener dateng kidang tumancep warayang mring hangganing kidang samsang kencana gumlundung pejah kasulayah elok ing kahanan sareng gumalundunging kidang kapiyarsa swara dumeling marica hangemba-emba swaranipun Rama jelih-jelih asesambat mring Arinta Lesmana Sinta lan Lesmana ingkang hanganti datenging ingkang raka Rama dinandhak hamiyarsa swara nyaring asesambat tiwasing diri kusumaning ayu Sinta sajroning wardaya hanyipta lamun swanten ingkang kapiyarsa punika tuhu swantenipun raka Rama mila tratapan manahira sigra dawuh mring Ari Laksmana supaya enggal lumawat mring Rama amweh pitulungan Lesmana ingkang wicaksana tansah sung pemut bilih swara punika sanes swantenipun Rama uninga kalamun kenging aposipun kidang kencana daya-daya wangsul ing papanipun Sinta lan Lesmana ing satengahing margi Rama kepanggih kaliyan Lesmana kekalihipun lajeng wangsul ing papanipun Dewi Sinta kejut penggalihipun Sang Rama lan Lesmana dupi anggoningani Dewi Sinta boten wonten kekalihipun sigra ngupadi Dewi Sinta ing tengahing margi Rama lan Lesmana kepanggih kaliyan Peksi Jatayu sasampunipun cariyos menawa Dewi Sinta kadusta dening Prabu Dasamuka ing Ngalengka Peksi Jatayu pejahipun Peksi Jatayu amargi kenging gegamanipun Rahwana nalika Peksi Jatayu ngalang-alangi Rahwana ngegondol Dewi Sinta Rama lan Lesmana tumuli nglajengaken lampah madosi Sinta ingkang kadusta ing satengahing margi kepanggih kaliyan Wanaraseta pun Anoman tumuli pratela badhe ngabdi dhateng Prabu Rama pramila Rama lan Lesmana anggenipun madosi Dewi Sinta kabantu dening Anoman. Nggih, wis rampung nyemak cerita Ramayana lakon Kidang Kencana. Nah, menawa wis rampung aja lali gledhen kang ana ing Edmodo dipun garap. Oleh garap kanthi tenanan. Jadi mengerjakannya dengan sungguh-sungguh. Menawa ana sing ora dimangerteni, aja isin lan aja wedi, nyuwun pirsa marang Bu Guru. Jadi ketika ada yang tidak kalian tahu, jangan malu dan jangan takut untuk bertanya. Nggih, mekaten mawon video pasinaon basa Jawa kagem minggu menika. Kurang lan salah Bu Iva nyuwun pangapunten. Tetap semangat lan bebungah, ojo lali, jaga diri lan kaluwarga. Cekap sematen lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.